Kampiarsa swarani pon dir ombae samudra ra. Eh.
Thank you.
lale gunung metes. Yeah.
Ah.
Os. E. E. O. E. Yo yo. Aku kudo. Yo yo yo. Layar nang Madura. Boleh
gendut ireng manis, ireng manis prawan seko metes. Jalin luwe selendange abang, selendang abang weton ayo jo. Dirak-dirik karo tukang kandang, sing dilirik ora rumangsa. Thank you.
atur posisi. Ayo, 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 ayo. Dalam rangka milad region yang ke-17 wonten ing acara milad utawi ulang tahun remaja Gendang. Nggih, remaja Gendang ingkang kaping 17. Walah mas iki carane perawan ngono lagi manis-manis. Lah iya to. Lagi beling-belinge. Lagi beling-belinge, Mas. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kepada Regen atau remaja Gendan, semoga tetap solid, tetap solid, amin. Kompak. Kompak. Iya, membawa kemajuan untuk Gendan. Satu nomor tembang khusus untuk remaja Gendan. Semoga Mas Adul. Ulang tahun. Semoga Mas Pandel. Oh,
lindungi kamu. Semua tetap bersama dan angkatkan cita-citamu. Teman-teman remaja Gentan. Yeah. Mereka wau sampun wonten nawala kathah, Mas. Nggih. Tak kira nek dibuntel amplop ki yo anu. Ha iya. Ana tindihe jebulane mergone ra duwe kertas. Oh ngono. Nulis nang jaba. Nggih, semoga Mas Pandel sudah bawa tunggal pun pinangkani kang pun dirumiyin. Wo wayangan, nggih. Monggo katur. Wo wayangan katur lumantar kanca-kanca. Agung Muda. Piye Mas Abdul? Thank you.
menika pun langi rumiyin apa pun lajengaken. Nggih. Oh, nggih dilangi rumiyin sumangga 3 2 1. Agung Mudha. Yuk, bilang yuk. Gedruke. Terima kasih.
Mereka samangke tasih wonten kalih Bapak Malih. Kalih Bapak Malih. Ingkang langkung gayeng mangke wonten celengipun. Wonten celengipun. Jih, ya monggo pun paringi kidir sumilir rumiyin. Nggih, pamundutan saking para paraga. Kanca-kanca penari ugi saking remaja Gentan. Yo. Thank you.
bertanya. Tasnya biji kalian konco-konco aku mudon. Wis penontone full pokoke iki. Full senyum, Mas. Full senyum pokoke iki ora sida udan. Ora sida udan. Padahal nek udan-udan ngono aku seneng nek full senyum iki. Hah? Epet-epetan ge ora kademen. Heeh. Tasnya biji semoga lagu sak candake, Mas. Heeh, mumpung komplit ana juragane barang no. Heeh, aku nek ngene iki rada ndredeg, Mas. Ya. Samar neng kaya neng lor kono wingi. Ora. Jawabe ngono kok nyindan gek jebulane tekan ngendi-endi. Ya ya iso. Iya, monggo. Cita sing minangkani pamundutan saking para paraga saking remaja kentan. Nggih, sak kamat-kamat pun pinangkane nggih, Mas nggih. Nggih, mangke pok menawi kanca-kanca utawi pamirsa ngrasakaken lagon saged sesambetan. Iki lah kok do mubeng, wae iki critane kepiye to, Mas? Ayo. Oh, alah. Gara-gara pandel. Kira-kira nek aku pindah dhuwur tak ngegong kowe piye? Kelumbungan malah. Nggih, semangka, Ca. Sing lali, hati ono
Yo. Ah, yo, yo. Yo, yeah. Kondur, kondur. Thank you.
lore-lore ulang desomo. Oh.
pisan podo Quran sama nanti. Kampung pintu salat wangi lakonotong kaping telu wong kang soleh kumpul lakon. Kampung papat weteng ngira ingkang Yeah.